Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah alladhi hadana ila thariqatil ulama il asfiya wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa rasulil murtadha sayyidina wa maulana muhammadin sayyidil anbiya wa ala alihi wa sahbihi alladhina bihi muttaba'al awliya. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyatihi wa ahli baitil kiram wa thumma ila hadrati wa sanni fi hadhal kitab al-fatiha. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kitab Kifayatul Adzkiyah halaman 854, tengah-tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid daraini. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Wakana lan ono sapa Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an. Iku yakti rawuh sapa Umar bin Abdul Aziz al masajida ing pira-pira masjid al mahjurata kang sepi bilaili ing dalam waktu bengi. Fayasilu mengkonuli nepung sapa Umar bin Abdul Aziz fiha ing dalam masajid ma ing barang yassara kang gampangaken hu ing ma sapa Allahu Gusti Allah Azza wa Jalla. Faida kana mengkonalikane wusti nemu apa waktu sahari waktu sahur wadu'a mengkonuli nyileakan sopo Umar bin Abdul Aziz jabhatahu ing badu'i Umar bin Abdul Aziz alal ardi ing atasi bumi wa maragolan nempleakan sopo Umar bin Abdul Aziz khaddahu ing pipine Umar alat turabi ing atasi lebu walam yazalan ora gingsir-gingsir ora mari-mari sapa Umar iku ya beki nangis sapa Umar ila thulu'il fajri tumeka marang metune fajar utawa cukule fajar sotik falamma kana mongko ing dalem nalikane ana sapa Umar iku fi ba'dil layali tetep ing dalem sebagiane pira-pira wengi fa'ala mongko nindakake sapa Umar dalika ing mengkono-mengkono mazkur alal adati ing atasi kebiasaan utawa pengadatan falamma faragha mongko ing dalem semangsane wis rampung sapa Umar wa rafa'a ngangkat sapa Umar ra'sahu ing sirai Umar min salatihi saking salate Umar wa tadarruihi lan dipindipine Umar
wajada mongko nemu sapa Umar rikatan ing papan khadra akang ijo qadita shalah hale teman-teman sambung utawa nepung apa nuruha sinari rikat bisamai kelawan langit maktubun kang den tulis alaiha ing atasi rikah apa hadihi bara'atun minan nar tulisan hadihi bara'atun minan nar bara'atun utawi iki ku bebas minan nari saking neraka minal maliki saking Allah kang ratoni al-aziz kang agung li abdihi kanggo kawulane al-Malik rupane Umar bin Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz falillahi dipun ceritakan sahabat Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an niki enggak ada kebiasaan menawi sepertiga malam yang terakhir waktu sahur piyambake niki selalu pados masjid sing sepi sing temriku mboten wonten tiang babar pindah lan niku dilebeti kali Umar bin Abdul Aziz temriku lan apa salat nggih salat sak cekape lajeng nek pun mantun salat niki kebiasaane Umar bin Abdul Aziz niki pipine disalap teng panggonan sujud ngenten. Temriku mular mboten kendel-kendel ngantos temekaning subuh. Niki kebiasaane Umar bin Abdul Aziz istiqomah salat tahajud. Wonten setengahe dalu Umar bin Abdul Aziz niki nglampahi napa sing kados biasane dilampahi. Begitu selesai salat tahajud, ndonga-ndonga DP-DP dilala teng pinggire niki wonten papan cete warnane ijo. Niki bercahaya. Cahayane nyorote niki munggah ngantos teng langit. Terus papan iki wonten tulisane bara'atun minan nar minal malikil aziz li abdi Umar bin Abdul Aziz. Jadi tulisane bebas dari neraka. Minal malikil aziz dari Tuhan yang merajai yang mulia kepada hambanya yang bernama Umar bin Abdul Aziz. Tadi kesimpulannya sahabat Umar bin Abdul Aziz niki barokahe salat tahajud diparingi tondo kali Gusti Allah kaya ngonten niku. Dipilih panjenenganipun dibebasaken Gusti Allah sangka siksane geni neraka barokai istiqomah sholat tahajud. Tiang alim-alim niku sedaya tahajud. Tiang-tiang sing cedek-cedek manai kali Gusti Allah niku mboten nate ninggalna sholat tahajud. Kerga sholat tahajud niku memang dadi kebiasaan, dadi tradisi ini, bahkan ciri khasnya tiang soleh. Tanda-tandane wong soleh niku mesti tiang niku mboten ninggalno tahajud. Falillahi mongko iku tetep kedue Allah daru akwamin utawi intene pira-pira kaum. Mazalat ora gingsir-gingsir apa niyakun pira-pira unta wadon. Wajada kang nemu sapa se kaum hum ing niyak iku tasri padha lumaku apa se kaum filailin ing dalam wektu bengi nuyalun kang padha merkole kosdahum ing sejane kaum hatta balahu saengga tumeka sapa se kaum uta akwam almanzilata ing pangkat
wa hasalat lan hasil lahum kedui akwam opal inayatu pitulungani Gusti Allah. Wa madu gawa utawi suwiji-wiji ahsana kang bagusaken apa sima kaula ba'dihim ing dawe setengah ulama. Rupane inna lillahi ibadan talaku dunya wahamu. Inna lillahi setune iku tetep kedui Allah. Ibadan ono piro-piro kawula talaku kang podo misah sopo ibad ad dunya ing dunya. Wahamu lan podo ninggalaken sopo ibad. Wonten sebagian pendapat napa dawane ulama inna lillahi ibadan talaku dunya wahamu. Sesungguhnya Allah itu mempunyai para hamba yang menolak dan meninggalkan dunia. Jadi Gusti Allah niki kagungan kawula-kawula sing nalika urip wonten alam dunya itu menolak dan meninggalkan dunia. Luweh gatekno urusan akhirate katimbang urusan dunyane. Ibadah mawon mentingno ibadahe nang Gusti Allah. Falahu mongko krana Allah dalu padha nginoaken sapa sing ibad. Fa'uzu mongko den mulia akan sapa ibad. Walahulan karena Allah selalu pada sholat sapa ibad. Wasomulan pada poso sapa ibad. Mereka sama menganggap dirinya adalah hina, kemudian mereka dimuliakan oleh Allah. Tiang niku nek luwe cedek nang Gusti Allah. Ngrumangsa awake niku ina, semakin dirinya itu hina, semakin kecil di hadapan Allah. Larehne nek empun tiyang niku saged kaya ngoten fauzu. Akhire dimulyakno karo Gusti Allah. Nek awake niki ngrumangsa cilik apik, ngrumangsa mulya, lah niki angel. Kita di awak niki kudu di kudu tawaduk luwe-luwe atine niku. Atine iki nek empun tawaduk rendah hati andhap asor langkung-langkung wonten ngersane Gusti Allah. Pada saat piyambake ibadah madhep nang Gusti Allah. Merasa dirinya itu hina. Merasa dirinya itu rendah, merasa dirinya itu kecil dan sebagainya. Nah ini mungkin akhirnya dimuliakno karo Gusti Allah, diangkat derajate kali Gusti Allah. Walahu sallu wasomu. Mereka sama melaksanakan sholat dan puasa. Nek bengi sholat, nek awan poso. Niku wonten tiang-tiang sing model koyok ngonten niku. Nek awan poso, ae nek dalu sholat terus. Hajaru podo ninggal sopo ibad al ahla ing bojo. Wasahulan podo ngangkat sopo ibad. Wa alal auratilan ing ngatasi pira-pira wirid damu podo nglanggengaken sopo ibad. Ya anak bojone ditinggal. Justru malah ngelanggengno wiridan. Jadi luwe mentingno ibadahe, luwe mentingno zikire. Ya, daripada nopo kepentingan-kepentingan yang lain. Bahkan anak dan istrinya pun juga ditinggal. Fa'idha marokoda. Mengkonalikane turu sopana sumenungso. Wanamalan. Tegese turu sapa khalqu makhluk. Kamu mongko padha tangi sapa sing ibad. Dadi nalika para manungsa, para makhluk liyane padha turu, tiang-tiang kala wau niku sami tangi. Nggih, sume kabeh wong niku turu, enak-enakan turu, lengger, dheweke malah tangi.
ibadah salat tahajud. Falahum mongko iku tetep kedue ibad fil laili ing dalem pira-pira wengi. Ahwalun utawi pira-pira tingkah. Ida janna nalikane manjing apa dzulamu peteng utawa wengi. Setiap dalu tiang-tiang kalawau sami nggadahi amalan. Justru malah dalu niku di diurep-urep. Didamel ibadah nang Gusti Allah. Akhlasu padha ikhlas sapa se ibad fil hubbi ing dalam demen lillahi marang Gusti Allah. Wa alal khairi lan ing ngatasi kebagusan akomu padha nindakaken sapa ibad. Tiang-tiang kala wau sami ikhlas cinta dhateng Gusti Allah ugi sami nindakaken kesaenan. Niku maksude Gusti Allah niku memang enggak ada kawula-kawula sing model-model ngonten niku. Wis mboten pati ampreng kali urusan dunya. Mboten patek ngurusi dunya ibadah mawon. Dan ketika ibadah dia itu menganggap dirinya itu sangat hina di depan Allah, di hadapan Allah. Sing akhire tiang-tiang kala wau sami dipun mulyakaken kali Gusti Allah. Uripe mung salat, poso, anak bojo ditinggal. Istiqomahno wirite. Nalika menungso sami tilem dheweke tangi tahajud. Sedaya niku akhlasu fil hubbillah. Hanya karena Allah, hanya cinta kepada Allah. Hanya kebaikan yang mereka kerjakan. Jadi waktunya banyak yang digunakan untuk ibadah daripada yang tidak manfaat. Wa yafutu hadza bil katsiri min timah. Wa yafutu hadza bil katsiri min ihtimah. Mika wastighalika bidana mutaghafila. Wa hadithidun ya thumma lagwi wa lagad wa kadha bi as'abil jawarihi wa mtila. Wa yafutulan ilang apa hadha iki tahajud bil kathiri sebab akeh min ihtimamika saking oleh mentingakan siro wastighalika lan ketungkul siro bidana kelawan dunyo mutaghafilan hale wong kang lali. Iki nerangaken napa tiyang niku saged kepotan salat tahajud. Ternyata alasane setunggal tiyang niku mboten saged salat tahajud. Ninggalno salat tahajud. Mboten saged nglaksanakno salat tahajud. Niku mergo atine luwe mentingno urusan dunya, cintai luwe akeh nang urusan dunya. Terus kegiatane nggih luwe sibuk nang urusan dunya lali dateng akhirat. Nomor setunggal. Nomor kali wahadi fi dunya. Lan ngomongaken dunya. Sumalahwin mongko nuli omongan nganggur walaghati lan guyon. Wa kadzalan kaya mengkono faud bi as'abil jawarih. Pun si nomor kali alasane tiyang niku mboten dikersakno karo Gusti Allah saged nindakaken salat tahajud. Niku mergo nek ngomong akeh sing diomong niku urusan dunya. Terus sing diomong niku akeh sing mboten manfaat. Terus seneng guyon. Nah niki. Wong niku nek ngomong nang diae asik sing diomongno urusan donya. Sing diomong gak pate ana manfaate. Terus senengane guyon. Ngene iki. Model-model ngonten niku sing garahi
mboten dikersakno Gusti Allah nek dalu saged tahajud. Niku perkara-perkara sing ndadekno ndadati menungso niku mboten saged nglampahi tahajud niku. Nomor 3, wa kadzalan kaya mangkono faud bi as'abil jawarihi, sebab ngerkasake pira-pira anggota. Nomor 3 niku bisa jadi wong niku mboten saged nglaksanakna tahajud niku nggih mergo krana payah. Nggih seharian penuh nyambut damel. Akhire kondisine payah. Dadi dalu niku kari pegele wis gak iso nglakoni salat tahajud. Wantila lan ngebaki weteng. Niki sing nomor sekawan. Alasane tiyang niku dalu mboten saged tahajud. Niku karena napa? Kakean mangan. Dadi wetenge wareg, tileme lengger. Akhire dalu mboten saged tahajud. Lama amaro indam semangsane dawuh sapa kene nadzim bitahajudi kelawan salat tahajud. Wa bayyana lan nerangaken sapa sekiye nadzim fadilatahu ing keutamaane tahajud. Nasaba mongko mbangsaaken utawa nisbataken sapa kiye nadzim ayyid biya ing ento ngenut mbureni hu ing tahajud bi dzikril asbabi kelawan nutur pira-pira sebab allati tufawitu allati ya asbab tufawitu kang ngepotaken apa allati hu ing tahajud. Pun maksude ngenten. Nalika Kiai Nadzim utawi Kiai Musannef niki perintah dhateng kula jenengan supaya tahajud. Terus nerangaken keutamaane tahajud. Asak niki Kiai Musannef badhe nerangaken perkara sing ndadekno wong niku kepotan salat tahajud utawa gak iso tahajud. Boten kabeh wong niku diwehi hadiah karo Gusti Allah saged nglakoni tahajud. Dan iki diterangaken kali Kiai Musannef. Apa sebab-sebabe wong iku gak iso nglakoni tahajud? Faqala mongko nuli dawuh sapa Kiai Nadzim, dawuh wayafutu ing dawuh wayafutu ilah. Yakni negesi sapa Kiai Nadzim wayafutu ing dawuh wayafutu lan dadi pot apa hadat tahajudu ikla tahajud bi arbaati asya'a kelawan sebab papat pira-pira perkara. Pun dadi Kiai Nadzim niki dawuh tahajud niku bakal kepotan niku mergo petang perkara. Wong iku gak bakal iso nglakoni tahajud nek selama petang perkara niki jek dilakoni. Atau salah satunya. Napa perkara sing nggarain dadati menungso niki gak iso nglakoni tahajud setunggal. Al awalu taikang awal ikal ihtimamu mentingaken bidunya kelawan dunya. Ma'ata taghafuli ing dalem sartani lali an ahwalil akhirati saking pira-pira rekosane akhirat. Siji perkara sing dadati menungso boten saged nindakaken tahajud niku krana luwe mentingna urusan dunya lali kale pekiwuhe akhirat. Dadi sing diurusi dunya mawon boten patek ngurusi akhirat. Dadi nek ati niki kebek urusan dunya nggih niki sing garakno ndadati tiyang niku akhire dikersakan kali Gusti Allah mboten saged nglakoni tahajud niku. Wasani utawi kang kaping pindho ikal istighalu ketungkul bi hadithi dunya kelawan omongan dunya wabil kalami lan kelawan omongan al-lagwi kang nganggur ail batili tegese kang ora ana gunane wabi kasratil lagati lan kelawan akeh guyon airof eng sauti tegese bantere swara. Nomor kali perkara sing saged ngepotno tiyang niku sangka salat tahajud al istighalu bi hadithi dunya. Sibuk nang ndi ae sing diomong urusan dunya. Wabil kalami lahwi nang ndi ae senengane ngomong sing gak ana manfaate.
Kanok gunane akeh gedobros gedobrose. Ail batili wa bi kasratil laghati. Sebab katae guyon, senengane guyon. Ini ki sing garakno tiyang niku mboten saged tahajud. Wasalithu tawi kang kaping telu iku is'abul jawarihi, gawe rekosone pira-pira anggota badan. Bil akmali kelawan pira-pira penggawe asyaqati kang abot apa akmal finnahari ing dalam wektu rina. Nomor 3 perkara sing dadati manungsa niku saengga mboten saged nglakoni tahajud niku krana awan payah didamel nyambut nyambut damel ketika esok ngantek sore bahkan wonten sing ngantos ngantos dalu nyambut damel. Nah, akhire napa mantuk ya sekali pegelir tok dalu mboten saged tahajud krana awake pun pun kesel pun payah seharian penuh nyambut nyambut damel. Niki nomor 3. Warabiu tawi kang kaping 4 iku iktsarul akli ngakeaken mangan. Li annahu karena satune iktsar iku mujlibatun bisa narik linaumi marang turu. Nomor sekawan perkara sing dadi menungso niku mboten saged tahajud karena akehe akehe mangan. Mari sak mangan. Mantun niku til tilem wetenge wareg. Akhire turune lengger. Dan iku krana lengger akhire mboten saged tangi, mboten saged tahajud. Iki sebab sing nomor sekawan tiyang niku mboten saged tahajud krana kakean, kakean mangan. Wa mimalan iku tetep setengah saking barang. Yufawitu kang ngepotaken apa ma at-tahajuda ing tahajud. Ihmalul qailulati utawi nganggoraken qailulah. Wartika budan bilan ninda akan dosa binahari ing dalam waktu rino. Fa'inahu mangka krono sedune irtikab iku yuksi bisa ngatosaken apa sir irtika budan bin alqalba ing ati. Wayahululan ngaling-ngalingi apa dan bun bainahu ing dalam antarane wong wa baina asbabi rahmati lan ing dalam antarane piro-piro sebabi rahmat. Wan male diantara perkara sing dadekno menungso niku saged kepotan tahajud itu karena ihmalul qailulah. Nggih mboten tilem qailulah, awan gak tahu istirahat, awan gak tahu turu qailulah. Dadi akhire dalu karipan. Makane tilem qailulah. Nggih, tilem sak derenge salat zuhur itu sangat membantu untuk malam mengerjakan salat tahajud. Dadi dalu niku enteng digawe nglakoni salat tahajud krana siang pun tilem istirahat. Nomor kali wartika budan bibinahar nggih bisa jadi krana awan iki nglakoni dosa. Akeh dosa sing dilakoni sehingga napa atine dadi atos. Nek empun atine atos tiyang kala wau, antarane tiyang kala wau kali sebab-sebabe rahmat niki terhalang. Dia itu akan terhalang dari sebab-sebab turune rahmate Gusti Allah. Nah wong tahajud niku insyaallah mangke diwene rahmat kali Gusti Allah. Lawang niku saged diputus kali Gusti Allah sangka asbabe rahmat sebab-sebab temurune rahmat niku merga napa seharian banyak dosa yang dilakukan sing dadekno akhire atine atos. Niki lho perkara-perkara sing dadati menungso niku akhire mboten saged nglakoni tahajud. Kala matur sapa rajulun sijine wong lanang. Matur lil Hasanil Basri marang Syekh Hasan Basri. Ya Aba Saidin. Ing dawu ya Aba Saidin do Bapak E Said. Ini setune ingsun iku abitu. Sewengi-wengi ingsun iku muafan wong kang waras.
Wa uhibbu lan demen ingsun qiyamal laili ing ibadah wengi. Wa a'udzu lan ngitung-ngitung ingsun tahuri ing suci ingsun. Fama niku napa ta? Bali utawi tingkah ingsun la aku mu ora saged nindakaken ibadah bengi sapa ingsun. Niki natos wonten tiyang jaler niki tanglet dateng Syekh Hasan Bisri. Syekh, kula niki awak kula niki nggih sehat, mboten sakit, mboten greges lan sak piturute. Manah niki jane seneng pamine saged nindakaken tahajud. Tapi nopo kok kula niki mboten saged nindakaken tahajud padahal manah niki nggih kepingin nglampahi tahajud wong awak kula nggih sehat mboten sakit. Faqala mongko banjur jawab sapa Syekh Hasan Bisri. Dzunu buka utawi pira-pira dosa ira iku kayadat mbundeli apa dzunub ka ing sira. Jawabe Syekh Hasan Bisri. Ya alasane awakmu iku gak dikersakno Gusti Allah bengi nglakoni tahajud padahal atimu kepingin. Awakmu ya waras gak loro. Kok gak iso bengi tahajud? Iku alasane dunubu ka qayyadatka. Dosa-dosamu sing mbundeli awakmu. Dene iki lho. Dadi dosa niku saged mbundeli awak. Saya ngono poti yang niku dikersakan kali Gusti Allah mboten saged nindakaken sholat tahajud. Fal muwafaqu mongko utawi wong kang merkole taufik iku man wong yagtanimu kang gunakaken sapa man waktahu ing wektune man wa ya'rifu lan ngerteni sapa man da'ahu ing penyakite man wadawa ahulan tambani man walayuh milulan orang nganggurakan sopoman fayuh malu mongko tadi sebabe sio-sio sopoman terus dawune Syekh Hasan Bisri fal muwaffaqu mayyaktanimu waktahu. Wong iku nalika oleh pitulungane Gusti Allah. Yakni wong iku mesti nggunakno wektune, manfaatno wektune digawe hal-hal sing manfaat. Nggih, dadi ternyata sedaya niku wonten hubungane kalih pitulungane Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah niku. Angkane Syekh Hasan Bisri namatur fal muwaffaqu mayyaghtani muwaqtahu. Maka seseorang yang mendapat pertolongan dari Allah itu adalah orang yang mempergunakan waktunya untuk ibadah. Jadi ciri-cirine wong niku oleh pitulungane Gusti Allah. Ini memanfaatkan waktunya itu dengan sebaik-baiknya. Waktune kathah didamel ibadah nang Gusti Allah. Wa ya'rifu da'ahu wa dawa'ahu dan berusaha mengetahui penyakit dan obatnya hati. Ya selalu ingin tahu penyakit apa ya sing nggo njero ni atiku iki sing jek ana. Ya mergo kata manungsa niku luwe gati nang penyakit njaba daripada penyakit sing jero. Ini penyakit jobo. Niku kata menungso sing podo merhatekno. Tapi nae urusan penyakit ati, niki mboten patek diurusi. Padahal penyakit ati niki lebih berbahaya daripada penyakit jasmani. Penyakit rohani itu lebih berbahaya daripada penyakit jasmani. Apa mboten oleh merhatekno penyakit jasmani angsal. Tapi aja ngantek nglalekno penyakit rohani niki, atine niki. Dadi berusaha golek penyakit atine dhewe. Sekaligus
golei obat obate diobati opo ati kuwi iki wala yuhmilu fayuhmalu dan tidak menyia-nyiakan waktunya lalu dia akan tersia-sia sendiri. Wong niku nek oleh pitulungane Gusti Allah niku mesti mboten nyia-nyiakno waktune. Nggih menganggap waktu yang ada itu adalah berharga. Wafaqo muga-muga nulungi na ing kita sapa Allah Gusti Allah lima marang barang. Yuhibbu kang demen sapa Allahu ing ma wa yardho lan ridho sapa Allahu ing ma amin. Muga-muga Gusti Allah niki senantiasa maringi pitulung dhateng kula njenengan supaya napa supaya cinta nglakoni napa sing dicintai kali Gusti Allah. Nglakoni apa ae sing dicintai kali Gusti Allah uga sing diridani kali Gusti Allah. Bon niku sebab-sebab sing garahi menungso niku mboten saged nindakaken salat tahajud diantarane dosa-dosa sing dilakoni nalika waya awan akhire ndadekno atine atos. Nek atine atos nggih niku sing garahi ndadati ngaling-alingi antara niat yang tiang kala wau kali sebab-sebab temurune rahmate Gusti Allah. Lah di antara sebab turune rahmate Gusti Allah niku tahajud. Akhirnya tiang niki mboten saged nindakaken tahajud. Wa yu'inu tajdidul wudu'i wa dzikruka qablal ghurubi musabbihan mustaqbila wa ibadatum bainal isya'i wa maghribi tarku kalaman ba'da dhalika ghafila wa yu'inu lan bantu apa tajdidul wudu'i nganyar-nganyarake wudu wa dzikru kalan dzikir ira qablal ghurubi ing dalem sadurunge surup musabbihan hale wong kang maca tasbih mustaqbilan tur kang hale wong kang madhep arah kiblat. Nah niki sakniki perkara sing iso mbantu tiyang kala wau nglakoni tahajud niki resepe. Nggih resepe supaya bengi niku saged tahajud setunggal tajdidul wudu wa dzikruka qablal ghurub musabbihan mustaqbila. Dadi sak derenge maghrib niku nang ngage-age wudu, zikir, maca tasbih madhep arah kiblat. Iki kali ngenteni maghrib, wudu dhisik madhep arah kiblat, tasbih dicekel, zikir, maca tasbih. Niki setunggal. Nomor kali wa ibadatun lan ibadah. Bainal isya'i ing dalem antaraning isya' wa maghribi lan maghrib. Nomor kali perkara sing bantu tiyang niku mungkin dalu saged tahajud ibadah antarane isak kali maghrib. Dadi menghidup-hidupkan antara waktu maghrib dan isak digawe ibadah. Damel salat napa digawe maca Quran napa digawe zikir. Wa tarku kalaman, tarkulan tinggal kalaman ing omong. Ba'da dzalika ing dalem sause mengkono-mengkono madzkur wa fil hali wong kang lali. Nek pun mantun dzikir-dzikir, nggih mantun salat isya, pun mboten gedobros pun. Nah niku mungkin insyaallah dibantu kali Gusti Allah dalu saged tahajud. Lama dzakara ing dalem semangsane nutur sapa kene nadzim al-asbaba ing pira-pira sebab al-mufawwitata kang ngepotaken apa asbab. Di tahajudi marang sholat tahajud dakaro mongko nutur sapa kene nadzim al asbaba ing pira-pira sebab al mu'inata kang bantu apa si asbab ali ngatasi tahajud faqala mongko nuli dawuh sapa kene nadzim wa yu'inu ilah ing dawa yu'inu ilah yakni negesi sapa kene nadzim wa yu'inu lan nulungi ka ing sira alal qiyami ing ngatasi nglakoni li tahajudi marang sholat tahajud apa arba'atu asbabin papat pira-pira sebab. Dan iki dadi sak sampune Kiai Musannef iki njelasaken sebab-sebab sing
dadekno tiyang niku saged kepotan tahajud. Sakniki Kiai Musonne bakal badhe jelasaken sebab-sebab sing bantu utawa sing saged nulungi tiyang niku saged nindakaken tahajud. Lah niki jumlahe wonten sekawan. Nek kepingin dalu niku saged istiqomah tahajud, sekawan sebab niki kudu dilakoni. Nomor setunggal al-awwalu utai kang awal. Iku tajdidul wudu'i nganyarake wudu ba'dal isya'i ing dalem sause isya al-akhirati kang akhir. Bon, nomor sekawan sak sampune salat isya ya niki dikongkon nganyar-nganyari wudu. Senajan toh dereng batal niki tetep wudu. Niku maksude tajdidul wudu. Nggih wudu niku wonten kalih. Wudhu niku wonten sing hukume wajib, wonten sing hukume sunnah. Wudhu hukume wajib niku kanggone wong hadas badhe nglakoni salat. Lan iki wudhuke hukume wajib krana hadas. Lah wonten wudhu niku sing hukume sunnah. Niku diantarane napa wudhuke wong sing jek suci. Mantun salat isya dereng batal jenengan wudu malih. Lan iku jenenge nyenyar-nyenyari wudu. Fadilahe nyenyar-nyenyari wudu niku dicatet padha karo nglakoni 10 kebagusan. Hukume sunnah. Dadi niate ya napa? Niate nawa itu tajdidul wudhu'i sunnatan lillahi taala. Jadi mboten niate nawaitul wudhu ali rafil hadatsil asghori. Mboten krana napa? Krana wudhuke niku mboten ngilangi hadas awake krana jiksu suci. Dadi niate krana nganyar-nganyari wudhu. Dadi niat ingsun wudhu krana nganyar-nganyari wudhu. Sunnah krana Allah taala. Pon ditamel damel dikir-dikir napa damel maos Quran. Asani utawi kang kaping pindho iku zikrullah taala, zikir ing Gusti Allah taala qabla ghurubi syamsi ing dalem sadurunge surupe srengenge. Hala kaunika ing dalem tingka anane sira iku musabbihan wong kang maca tasbih. Ai wa mustaghfiran tegese wong kang maca istighfar wa mustaqbilan lan wong kang madhep lil kiblati marang kiblat. Niki resep sing nomor kali, nek kepingin dalu saged tahajud saderenge sret napa srengenge surup niki jenengan madhep teng arah kiblat dalam keadaan suci temreku kali maca tasbih maca istighfar sak piturute. Nggih istighfar niat napa niat tobat niat njaluk ngapura dosa-dosane dateng Gusti Allah. Asalitu tawi kang kaping telu iku ibadatu ibadah bainal maghribi ing dalem antaraning maghrib wal isya ilan isya bi salatin kelawan salat au tilawatin utama maca Al-Qur'an wa dzikrin lan dzikir wa afdaluha talwi utama-utama ibadah iku salatu salat. Sing nomor 3 sebab sing saged bantu tiyang kala wau dalu saged tahajud napa al ibadatu bainal maghribi wal isya bi salatin. Okay, menghidup-hidupkan waktu antara isya dan maghrib atau maghrib dan isya. Didamel napa? Didamel sholat-sholat sunnah. Au tilawatin utawa didamel maca Al-Quran. Wa dzikrin utawa didamel dzikir. Lah utama-utama ibadah niku as-shalah, sholat. Niku sing paling sae nggih diurip-uripno digawe nglakoni sholat-sholat sunnah. Ya mergo sak sampune salat maghrib niku wonten salat sunnah katae 6 rakaat. Jenenge salat awabin. Dadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Lan niku fadilahe wong niku nek gelem salat awabin 6 rakaat bakto salat maghrib niku dicatet padha karo nglakoni ibadah 12 taun. Kala dawuh sapa al-Habibu Habib Abdullah Al-Haddad
fi nasaihihi ing dalam kitab nasaihi al-Habib Abdullah al-Haddad ad-Diniyah, kitab nasaihud diniyah. Kalau jenengan pun nate ngaos kitab nasaihud diniyah, tapi dereng hatam cik jesici. Wa minal mustahabilan iku tetap setengah saking perkara kang disunahakan al muakkad kang den kokoaken ihya uma utawi ngurip-ngurip wektu bainal isya ini kang tetep ing dalem antarané maghrib lan isya bi salatin kelawan salat wa huwa utawi salat ikal afdalul utama au tilawati qur'anin utama jal qur'an au dzikrillah taala utawa dzikir ing Gusti Allah taala min tasbihin saking maca tasbih au tahlilin utama maca tahlil au nahwi dzalika utus padane mengkono-mengkono madzkur. Nah, setengah saking perkara sing disunahaken kangge ngurip-ngurip wektu antarané maghrib kali isya niku napa salat. Salat niki amaliyah utawa ibadah sing paling sae digawe ngurip-ngurip wektune maghrib kali isya. Utawa maos Al-Qur'an. Nek pegel salat sunnah mantun salat awabin durung isak nggih maca Quran. Maca Quran pegel ya zikir, maca tasbih, maca tahlil lan sak piturute. Nah niki terakhir kala dawuh sopan Nabi Kanjeng Nabi alaihi salam. Man utawi sapane wong iku salat sapa man. Ba'dal maghribi ing dalem sakwise maghrib sita rakaatin kelawan 6 pira-pira rakaat. Layaf silu kang ora misa sopoman bainahuna ing dalem antarane situ rakaatin bikalamin kelawan guneman adalna mongko bandingi apa se sita rakaatin lahu kedueman ibadatas nata asrota ing ibadah rolas apane sanatan taune. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing salat sak badane salat maghrib 6 rakaat sing boten katik dipisah nganggo omongan sing gak ana manfaate niku bandingi padha karo ibadah rolas tahun. Dadi mantun wiridan salat ba'da maghrib tambahin 6 rakaat maneh jenenge salat awabin. 6 rakaat 2 rakaat salam 2 rakaat salam 2 rakaat salam. Niki fadilae tiyang niku padha karo nglakoni ibadah rolas tahun sing gak katik maksiat belas. Coba nek niki jenengan lakoni bendino. Nggih senajan umure gak dawa tapi ibadahe mpun kathah nilaine. Mergo napa? Nglakoni niki ping pisanae wis dicatet karo Gusti Allah padha karo nglakoni ibadah rolas tahun. Tapi mboten dipisahi omongan sing mboten manfaat lho nggih. Dadi wiritan wis gak ngomong nek ana manfaate mboten apa-apa. Mpun diselani kali omong sing mboten manfaat. Dadi mari wiritan gedhe prosise terus salat ba'diyah mari salat niki. Lah niki pun mboten ngefek niki. Dadi syarate mboten dipisah kanthi omongan sing gak ana manfaate. Dadi wiritan mawon. Terus sholat ba'diyah terus ditambahi 6 rakaat niku. Nah niku baru mungkin fadilae adal nalahu ibadatas nata asrota sana. Podo karo nglakoni ibadah rolas tahun. Nah niku jenengan amalaken. Tadi niat ingsun nglakoni sholat awabin karena Allah Ta'ala. Pun mekaten kang saged paturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslaha fid dini wa dunya wal akhirah amin al fatihah. A'udzu billahi minas syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razukna fahman nabiyyin wa hifdal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bifutuhil arifin
wa nawwir qulubana bihidayatil yaqin. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'bin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kaddin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitsna bi mautis syuhada wa ashurna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina ma'ana syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil khair wa akhtim lana bi husnil khatimah ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.